Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene kok gedhe. Culuk kok culuk. Bareng dicedhaki. Bareng dicedhaki yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa kowe. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Masih ono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kowe mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hooh wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikirke Nenggelis. nenggelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngematke mesti ngentek mencereng ngono. Apik to, Mas? Mbasan duncali. Meow. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sasi Deman. Ngopo kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku iki do ditresnani cah cilik mergo sayang. Kowe sasawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lah iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo Andro. Omah. Dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune, biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehe napa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Iya. Lah napa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu. Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lah aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng ya. Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Heeh. Duh. Tak piye ta ya? Pripun to? Heeh. Lucu to, Mbah? Lah kuwi kira apa-apa wong bidino anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ora dikone. Aku ne teko telat kok. Hah? Oleh teko telat kok. Ya karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok Mang lakon dumuk. kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu. Putu. Ora ana pasal-pasalan. Kok njo nyekek gelas iki ngapa? Ngelak ya aku. Oh, kotrong. Wis lah. Ya, aku kali-kali ngentreke kaya sorry ya, kaya Iya, toh. kodhok. Ning sorry lho aku karo wong tua kok ngonekke kodhok. Setan kowe. Ah iya. Kodhoke klebon setan. Emoh aku. Hah? Emoh kok Emoh, leboni. kowe bacot mlebu. Setane lho. Eri yang mlebu. Aku malah nek ro kowe ketularan. Aku ki cah ndeles e. Pak sapa ki mau asmane? Iki mau ngerti ku RCTI ya, Bro. RCTI iki apa? Oh, Pak Wakimin. Nggih. Nggih. Alias hotel. Kok hotel lo? Ku jenenge akeh banget hotel barang nggih. Aku maca ning plakate. Iya.
Ya wis paring apa-apa ki mau wis diparingi karo Pak Waki men karo Mbah sapa. Aku men gumun mbahe mau lho. Wis umur semono kok lagune njaluk neng gelis. Ha iya. Ayo kuwi aku neng dene piyai semono ki munggah kula nyuwun ulur kambang. Wah, wangun ketok le temuwa kok neng gelis. Neng gelis tumpakan abang. Wah. Tumpakan abang. Lah apa? Abang ijo apa jenenge neng kuwi rak jam Mas. Apa? Kuwi bedane jam kene karo jam Jakarta. Kok iso? Nek jam kene jam beker kae lho Mas. Heeh. Kae nek jam 12 unine neng kuwi jam 12. Ning beda jam 12 Jakarta. Nek jam 12 Jakarta? Neng. Ngene kuwi. Oh iya. Ya kasih Mbah mau. Neng geling. Iya. Matur sembah nuwun. Ki ya akeh sing padha nyuwun ki gentenan saiki Mbak Ika ayo nyuwun lagu Sesideman. Oh iya. Diaturake monggo Mbak Ika. Ya. Kabeh entuk kok. Ayo ngadeg. Gegeden bros kowe iki malah. Brosku cilik ngene kok gedhe. Culuk kok culuk. Bareng disedaki. Bareng disedaki yo grogi culuk. Aku anggere cah wedok apa meneh. Grogi napa? Brose. Brosku piye? Masih ono. Niteni gedhe lan cilik iki ora mergo brose. Terus? Anggere kowe lingguh kok ndungkluk, wae kuwi mesti abot. Oh. Brose. Wah iki lho le ratakan iki. Mesti asosiasine iki nggon kaya ana anggrok. Padahal maksudmu ora ngono to. Ora ngono. Padahal ya hooh wae. Heeh. Kok ngono kok ya ora wis sepuh ki ora mikirke neng gelis. Tenan. Wis bros we trimo. Aja disawang terus. Aku ki ora nyawang. Ndak pengen. Aku ki ngematke. Ngemat karo nyawang ya padha wae. Nek nyawang ki kan kur santai. Heeh. Ning nek ngemat ki mesti ngentek mencereng ngono. Apik to, Mas? Mbah Sanduncali. Meow. Iya. Ya. Mbak Ika iki. Sesideman. Mbak Ika Sesideman. Lagune. Lagune. Wah iki Mas ngejak hawa meneh anggere wengi ngene iki. Ngejak hawa piye? Ha kene iki wong lurus-lurus saja ya. Lah kok ndak kleru. Ndak kleru lagi Mbak Ika Sesideman. Lurus-lurus saja wong kok ya wis ra iso apa-apa kok dadine. Ane bojoku wingi ya sambat kok. Weh, Mas, jane aku ki wis ora kuat karo kowe. Aku le wangsulan ya jejamu aku. Lho. heeh. Jejamu pi aku melu yoga ya ora oleh ngono. Ya ora oleh wong kowe bojoku kok dipek yoga aku ya ngono kuwi. Yoga iki maksude Olahraga. senam. Oh, senam anyar ya, Mas. Heeh, ya ora wis krungu suwe aku. Wis krungu suwe. Wis. Oh ya kok eling kowe iki ya. Sapleke akeh hadiahe kok elingan. Ya. Lho, lali. Apa? Ayo lali wis rasah nyanyi kok. Bawa nggih. Wiwitane tak ewangi. rada serak e. Wis serak. Dombeni sik. Sebenene apa? Ana keran ra to? Kok lek kejem Kurang to. ajar si ndek kon ngombe kran lho. Sik, kae lho Mas, sing wedang adem panas karek ana kerane to, Mas. Oh, sing nang Dispenser nggon kae. ngalus. Dispenser kuwi. Oh, tak kira nek kran banyu. Ora, cah ayu-ayu kok keran gedhe lho. Iki wis ukuran. Iki ngopo meneh? Piye kok sik? Apa Aku iki? omong-omong penuh dengan nganu to. Marai pertanyaan. Maksudnya keran ukuran piye? Lho, ukurane iki pirang dim ngono lho ana dhewe-dhewe. Nek Ika ki pirang dim kira-kira? Sik. Piro? Pas nggonku, Mas. Ah, ora Pas, wae. Sing tak nggo keran. Anggonamu ki diputer wae. Pucukane melu mubeng kok. Hah? Saking semangate kerane, Mas. Ora wis ra Kuwi ono. ngopo anggere kok ngono mesti do seneng. Mbok ya sing apik-apik wae to. Oh, sing wiwit ya jenengan no. Ora kok. Aduh, surjane apik tenan ngarep Apik ngadepi cah ayu-ayu e. Wah. Raketan le didelok kur surjane.
Lah terus demok ta? Iki le tuku ning endi? Eh? Le tuku. Ora tuku. Terus Iki saka dewa. wah, dewa. Aku pas topo. Heeh. Pas topo Pas kuwi. topo. Pas jenengku topo kuwi aku mbiyen. Wis gak nyanyi, udah ditunggu. Anderek sang pekik. Wis to aja karo aku ki pekek-pekekne aja nderek aku to. Sing arep derek jenengan ki sinten? Aku Ora ya. Aku yang bedek ora mesti gemange kok. Oh nderek si ana demen ketuyung-tuyung uripmu. Piye to? Enak to rekoso? Marahe mumet to. Lah, nek mumet ki kan gampang tak apusi. Ya. Oh, padune arep ngapusi. Lho, ngapusi ki angel lho. Ora iso. Aja dimengke ngapusi lho. Ngapusi iki perlu pikiran lho ya. Nganggo pikiran, nganggo teknik trik. Apa ya? Kulino. Kulino. Kur nguliahi nek aku ki ora. Oh kuwi nek ora ndagel sobo pasar kok. Sobo pasar. Nek sobo manding aku. Oh. Nyopir. Nek ya bener ora tau dinahi fee aku. Gak malek kulinggo nang angkringan tuku wedang dhewe. Ning muga-muga merti dusun iki sesuk wis mulai kabuh kompak. Satu tujuan. Satu tujuan kabeh nggo fee. Priya bagus. Ngece nek iki. Kese piye to? Ayo ngene kok bagus iki piye to? Lho, bagus ki anu apa jenenge iki ora kudu baguse iki kudu kaya bintang film ora. Wong wedok nyawang wong lanang ki baguse iki dhewe-dhewe. Ana Ika nyawang kowe ketok bagus. Delok aku ketok elek. Ya lamur. Berarti Ika mripate lamur. Ha iya. Lamur rak sing siji, nek iki rak katarak to. Banget nek kuwi. Ha iya. Aku kira ngalem sampean no. Iki mau cakepane ngono kuwi. Kowe ngalem sapa? Cakepane Cakepan kok dialem ki kepiye to? Duh, iki mau nyanyi, bawa. Oh, si bawa tok alem ya ora apa nek seneng bawa monggo. Nah wis. Walah si Nah Hono. berarti dhek kan nyawange bagus karo si Bawa. Bawa. Iya wae. Wis sak karepmu. Heeh wis sak karepku wae, Nduk. Nek gek nembang wae. Kang Allah bu daya Sowan menyang kutha gedhe Iki mau nek Pak Hotel ora ngono lho. Menyang kutha-kutha gedhe banget. Mesti ditambahi ya. Asun guyu ra kowe. ora dikatekke to? Sakake. Sayang. Alah. Wis mumet urung? Hah? Wis mumet urung? Urung ya. Nek wis arep tak tambani. Tenan. Ora sida. Mumet dadakan ah. Bendara terus kayung-yung slendang kuning kang saking Manding. Bukir swara kurang pramana ning wasesa ngungrum Dek jaman. ngawur Ngantuk si deman kok. Ya. Ya. ngungrum marang bendara Nenone Dyah Sulistya pijer ngincangake alis terus tresno sesideman
liwat kincang liwat kincanging alismu kumoso buanter banget. Semangat. Seru kok. Ora Mas aku bareng sik nyanyi ka kok lemu girong kok. Yo. Wis pokoke angkat ae. Semangat. Semangat kok ngono. Lah piye? Semangat ngene. Oh, semangat kok ngono. Kleru to. Kleru. Ya ngono ya ora apa-apa ngono ya termasuk semangat. Heh? Ora, kowe ora ngerti sasmitane Ika kok. Oh, ayo mulane ya ngerti deng kok wis ora. Apa? Ora apa-apa. Iya, iya. Yo kayu. Urip ana kutha gedhe kowe tak tukokke rasa isine kowe apa wae nadyan sesidep lemu ngegol kemempengan to. Lah, Aku kepiye? ketinggalan ya. Lah yo nusul. Nusul nek ketinggalan. Nusul mah dikeplak kon mulih. Ketoke boyoke lara. Boyokmu lara. Kok ngerti? Lah ketoke. Pak wis kulino.
Kulino apa? Kulino boyoke lara. Ah iya. Ora. Kaya seneng banget karo goyangane Ika. Heeh. Kaya bahagia. Nang omah ra tau entuk goyangane ngono. Hah? Monoton. Malah Ya, curhat. streaming lho iki bojomu ndelok lho. Tenang, Mas. Apa? Apa? Wis ora tak kon nyekel HP saiki. Oh iya, berarti wis aman. Man. Pementasanmu wis aman. Amane ndelok ning tangga e. Oh. Iya ya. Ya, Terus mangga. ya. Ya, terus Nduk. Urip ana segede kowe tak bukakke atasan isine kowe apa-apa wae nadyan sesidan masih Matur suwun Mbak Ika. Kalon-kalon. Wah, jan. Dasare bocah ya isih enom. Lah ya enom nek sindhatku ki ra ono sing tuwa, sing Kulit. tuwa bintang tamune. Kulite nggo jaket ya apik. Apa? Nggo jaket apik lho kulit. Apa nih? Kulit Kulite sapa? sapi, Mas. Ora wani ya, ditanda kulite Ika maksudnya. Heeh. Oh, arep tak nggo jaket to? Arep tak nggo jaket. Ora weh. Ah ngopo? Mas rasa turu. Piye Amargari arep ngopo nggo ra iso jaket tuh? to piye? Heh? Arep mbok jaket to piye? Ora no. Berarti ra wani. Ra satriya nek aku nek tantang ngono ho. Ora. Piro ragate ya? Tak nggo kaos kaki wae. Weh, Malah nggo kaos kaki piye? kok elek mbok idak-idakno. Ya ora kaya dele. Iya, tak naik vitamin. Iya. Ayo sa, ori sa, mantek sa, ngono lah. Piye kok lunga ki ngapa? Kulo tak wonten wingking rumiyin. Lah ngapa wong dinaik vitamin kok? Nun, Ayo sa, ayo. Lho, piye? Oh, telu lho, Sih. Sih, telu lho. teluwe vitamin B komplek kabeh. Alon no. Aduh jan mah ora Piye to, tegel. Mbah? Putuku. Kedah-kedahe ya no. Sih. Ngapa kok tingak-tinguk? Aku seneng nyayang cah cilik. Oh. Aku do ditresnani cah cilik mergo sayang. Wis sasawijining wong tuwa sing tresna karo cah cilik. Lah iya to ngono. Mbok disayang. Tak kintung. Ndang. Dudu kowe. Sing nang jero glo-glo gedhek karo Andro. Dolan ro simbah sesuk ya. Nggih, Mbah. Heeh. Le ngelus-lus kono wae ya. Terangane angel ya nek bayi nang jero. Biasane nek simbah ki sok kepengin tilik putune, biasane lho. Jenengan ajeng tilik mboten? Modar ora? Ora. Seneng aku. Aku kok tak nggawa oleh-oleh. Oleh-olehen apa? Minuman. Minuman apa? Nek cah cilik kopi jahe ya mo. Iya. Lah napa? Susu jahe ya mo. Ayo kepedesen nek cah cilik. Ya susu wae. Susu. Heeh, kaleng. Kaleng sak drime. Lemu nyawang tenanan ya. Tenanan lah aku kulino mbiyen bojoku anggere aku meteng aku seneng ya. Oh. Wih, tresnane terus aliyane nganak ngono lho. Heeh. Duh. Tak piye ta ya? Pripun to? Heeh. Lucu to, Mbah? Lah kuwi iki ra apa-apa wong bidino anggere wayangan iki salaman karo aku mesti Pak didumuk Pak ben sehat mesti tak dumuk kok. Oh, aku ra dikone. Aku ini teko telat kok. Hah? Oleh teko telat kok. Ya karang jak dadak minum obat Oh, ayo didumuk saiki. Ya kok Mang lakon dumuk. kowe ndumuk kowe aku. Mang dumuk, Mbah. Oh, Apa? kuwi. Oh. Kok kena pasal piye? Iki antarane simbah karo putu. Putu. Ora ana pasal-pasalan. Aku tak ra ngopo-ngopo weh. Ora protes. Kowe kerja pengen ya no. Nggih, lah nika pun ngeten-ngeten ajeng dumuk. Aja.
Wis ora iki putuku. Ayo. Oh, ameng dumoke kok ndelik lho. Aku ki neteki ndak weruh kono. Piye nok sehat ta? Alhamdulillah sehat, Mbak. Hati-hati. Nggih. Momong jabang bayi. Nggih. Aja peplayon banter-banter. Boten indik-indik mawon. Oh, mboten kok kon playon. Mula tak elekke. Nek turu aja mengkurep. Oleh ambene dikerowok ya. Tinggi wadah niki. Iya, nek ra dikerowok teneh dubengke iso ser. Iya ya nak saya. Nggih. Iya nembang apa sa? Enten pamundutan apa, Pak? Iki oke pamundutan selendang biru. Kembang rawe nika Nggih, kembang rawe ora apa-apa. Ya, mangga. Ning aja oke-oke. Nggih. Gateli rawe iki ya. Bawani, Pak? Apa langsung mawon? Bawani. Oh, nggih. Gandeng sing gerbi niki bocah mah gedhe wetenge. Ya ora apa-apa. Ha ya ora apa-apa. Ha iki meteng sing kedua kok. Wah, pindho to? Nggih. Alah jan kowe iki jan mempeng. Setunggal pun SD. Oh, wis SD. Pun. Sesuk rak yo SMP ya. Oh, lah nggih. Ha iya. Sabar. Macan. Simbah. Macan. Sima. Ora bakal mangan anake dhewe. Ya rasa lah wong loro le nembang. Sing mesake sing ngisor ngangkat Ngangkat piye? Ah ngewangi ta? Iya. Ambok kowe mbantu ngangkat saka Bantu, ngisor. Mbah. Mbok dibantu. Kok kon mau aku to le kon bantu ki. Lah wong bane kowe kok. Ah iya iki engko bantu tak ngangkat saka ngisor. Ya engko. Ah dongklake keri. Sik. Napa? Muni kewan ngetke aku Kabeh kewan turu kuwi. Ora apa-apa kok. Kowe ning simbah sabar kok. Mbah, simbah sabar kok. Wati. Ayo ndak kelilipan kok ya. Dilek putune ya entuk. Nek kecekel polisi wangsulan. Lho saya niliki cucu saya kok di kesalahan saya. Apa dadak gwelem? Nganggo ora? Nganggo ora? Ya peraturan pemerintah kepolisian kudu nganggo. Kuwi demi keselamatan, Mas. Tertentu. Sanes ya, Pak. Oh, Dudu. Aja diganggu to jabang bayi. Nyata prawira yakti punjul pepadane makhluk wenang sak wenang nanane ing madyane tane wa
Eno tanpa guna malumpat kecemplung jurang. mangga diaturake ya wis alon-alon ya
matur suwun. Iya. Bedo walah. Aja bablas-bablas. Karo Orisa kok le gematine Raja. Lah ya wis arep duwe putu meneh kok ya. Oh iya syukur. Ika ketoke ya. Sapa? Ora ya. Ora kok ya. Iya, ka ora. Ngawur aku. Ngawur sing arep iki Prastiwi. Oh. Prastiwi? Heeh. Oh ya syukur. Ya. Kene isih bermanfaat. Dene isih bermanfaat. Ayo, yu kancane Mbah Seyono yu. Ayo yu Pras, yu. Ya. Saiki cukul penggemar anyar no. Ya, jenenge apa? PS4. Wow. Wah, PS4. Penggemar sinden 50 cm. Wow. 150 cm heeh. Aku maca ning anu. Ki mah angel ya cobloko enak omong. Arep ngangkat nganu barang. Iya, kene medhot. Pokoke wae gek padha. Piye? Ayo kuwi dilateni sono. Oh, Diladeni apa penjalukku. Lah kowe njaluk apa? Njaluk apa? Njaluk kowe duro sithik. Kok ya pas kok arep cendhek. Iya. Wis kon ngopo iki? Ya, njaluk apa Mbah Seyono? Aja ngomong ya aku gek pegel e. Aja liwung wong kowe aku ngerti nek gek pegel to. Iya. Apa? Apa ya? Apa? Lho awong apa jenenge iki apa kepinteranmu ki kebisaanmu ki ning nggon liwung kok. Heeh. Wong-wong ki nek do ra liwung, wah jeglek kabeh. Senenge liwung kok. Ya raketan lirih-lirih. Liwung. Ya mulane lemu bekijikan ki disuda. Len juga alon-alon wae. Dan-udan wae. Pilek to. Andrani kok. Ane ndiye kowe? Kaya ngelokke cah cilik wae. Udang kuning angsal. Ah entuk. Hah? Kaya bayar. Wah. Yes. Jawaban yang tepat kuwi. Ora bayar. Ya sabar. Ora kena nesu. Napa niki sidane? Loh. Kapokmu kapan? Lah kowe sirmu apa? Sirku rasah maju. Rasa maju ya ora apa-apa ning liwung. Ya wis ya. Ya wis ayo kok. Ayo. Apa gelut wae piye bangan ngono kuwi? Wani kok kowe. Ah sing tak wedeni apamu? Oh, tantang tenan ya ora wani kok ya. Remet mules kowe. Oh iya wani ye. Ora ndak mules. Monggo cendhek Prastiwi nyekel cepet ya Pras ya. Heeh. Pas. Wis. Ora kok ngono kuwi to. Kok kira-kira apa? Yuk. Dadi. Dadi. Nalikane Piye? Piyai kakung wong lanang kok karo wong wedok piye? iki roman saka panti jumpuh. Kene ya ming lemes. Ora wani.
padake wedi ngono. Wani ya. Aku golek nggon. Ning ngendi? Ya, maka. Sabda paripurna ning sliraku ada isi aku bagi Gusti ilane tresnaku bakal kinawa mati. Oh, semangat. Mendelik malah. Ah semono bathuk tok. Bathuke loro. Heh, Ana loro. aja tok terke aku siji wae. Wis iki ora kena dienggo sanepan e. Ha iki coblok kok ya. Ha iki tah jujur. Anane. Nyem aku wedi kok. Ah iya. Cah nekat ya. Heeh. Mulane PS4. Apa kuwi? Penggemar sinden 150 cm. Mah lincah e. Ha iya, sesuk kaose gambar garisan. Ana garisan. Ha wing 150 cm kok. Ya nek anu dipas nganggo wilah wae. Apa kuwi? Apa? Kok anggape Prastiwi arep mati ya kok. Sopo? Ha kuwi mah kok nganggo wilah. Angko nek garisan kuwi Hmm. diukurke pira 50 cm tek dipoklek mbringe ditemplekke. Garisane ben dienggo sinau anake. Yo. Tak. Wah, ala. Ora pinter ndablek tenan iki bocah. Ning seneng aku. Rasa seneng aku wis ora seneng wong lanang. Heh, tenane? Heeh. Ya sak karemu nek seneng liyane wong. Wis ora seneng karo wong lanang dhewe. Wis terlalu sering terhancurkan ya. Heeh. Iya. Nah aku ngono gandeng woringke senenge buah. Buah apa? Kowe seneng? Oh, seneng. Wah, ora tenan to. Apa-apa seneng. Bocah kok gelemah. Anek buah Prastiwi iki terus buah apa? Hah? Ayo. Ha sing 50 cm apa? Ya ora ana buah kok 50 cm. Ya kon Namu. ya kon waluh to. Bunter. Kur 50 cm. Ning kae ana tekuk-tekukane iki ora. Ana jero ya nekuk. Maksudnya iki lho iki. Aku wis ngerti. Driji lho. Wis ngerti. Jero wiron sing siji iki lak mesti tok tekuk-tekuk ta. Ning karepe ora iki ya. Cah edan e. Ya wis ben ra apa-apa. Ora apa-apa. Heeh. Wis ilang sawane. Wong edan. Hey!
kok njo nyekek gelas iki ngapa? Ngelak ya aku. Oh, kotrong. Wis lah. Ya, aku kali-kali ngentrek kaya sorry ya, kaya Iya, toh. kodhok. Ning sorry lho aku karo wong tuwa kok ngonekke kodhok. Setan kowe. Ah iya. Kodhoke klebon setan. Emoh aku. Hah? Emoh kok Emoh, leboni. kowe bacot mlebu. Setane mah. Eri yang mlebu. Aku malah nek ro kowe ketularan. Aku ki cah ndeles e. Ndeles Klaten. Ya. Sabda pendhi. Hoi. Menguti Gusti ilane tresnaku bakal sinomo mati. Yes. Iki nek carane film syuting ning tenanan. Ngantem tenan iki. Oh iya. Menjiwai. Menjiwai ora Mula apa-apa. dikeke nang pakem. Diterke nanti? Pakem. Lah ngopo terke nang pakem? Ajiwane wis ora. Ya ora kok ya. Sorry ya Yu, Mbak Yu kuwi ayu tenan, awet, Ah iya. awet sepuh. Omongane iki kaya ora temel to ya. Ya, ayo. Diteruske sik ya, Mak. Ya, engko ndak wektune entek. Mas ana dumugi gara-gara mboten? Mboten. Oh, nggih sampun. Ndherekaken sugeng Nggih, tindak. ngapunten wonten lepate, nggih. Kondur maksude. Aje matur suwun mugi Nggih. kawilijengan Iya. pinanggih nggih. Nggih, monggo diteruske sik nak ya. Pun to namung tekan iki nggih. Tansah marpa maring sukma. Sinukmaya winaya ing asepe sumimen telenging kalbu. Pambukaning marana tarlen saking liyep layaping aluyup. Pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tatan kausa manjemun gubit sangar sarup kena gandhaka sapu begawan turun ing ngawi sangganing para sata kura pating bleber pating corot tirta mludakaning daratan. Kumro sangyaning Prawadyabala Mandekata lawan Bindi pasor tambur miyang suling pepandhen dalutek
Miang suling pepandhen talutak Dek Pate pripun Kakang Duna? Oh, lah kok dadi sampeyan nyelingker. Ora melu sowan wonten ing Karang Kadempel. Nggih, kula merga weruh anak-anak Pandhawa niku ati kula ora penak. Sarsir. Mula tumuli kula luwung medal saking Karang Kadempel. Pripun Kakang Duna entuk gawe napa mboten? Oh. Pancen Boyong Semar niku ora gampang. Nggih. Niki wau nganti kula gegeran karo Bagong. Oh, lah terus enten mriku Bagong nantang kali kula. Mula terus kula jak metu njaba ning pancen bocahe ora gelem metu njaba. Niki kula ngerti. Nek Bagong niku janjane mingetapake para anak-anak Pandhawa sing nalika semanten pun prapta wonten Karang Kadempel. Lah terus ampun nganti napa gegayuhan anak Prabu Duryudana menika gagar-wigar. Oh, ngaten. Lajeng diketapake para Sata Kurawa. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Ken Boyong Semar sapa dadi palang kudu disingkirake Pate. Oh nggih, Dursasana. Lho. Oh wis krungu ngendikaning Kakang Mrembanduna nggih, lajeng paringipun Kurawa diketapake ya le aja nganti ana ingkang cicir sapa ing palange karepe Kakang Drunimboyong nglawan Semar. Singkirna ya Dursasana. Nggih, ngestaken dawuh, Pak. Ayo ora ketang klungsu nek melu padha budal iso ae kula dherekaken Kakang Mas Moha Mas kula dherekaken.